Angin hamidit mirip Arom-arom kumratan jarasai angin naik derire Arom-arom kumratan Ndara Pranadi gumun setahun jinglen serendeng rasane manah kula kula niki mung pamong wajibe pamong niku wonten gangsal perkawis siji mituhu marang parentahe sing bima angka loro tumindak lan pakartine kudu bener kelawan becik kinarya dadi conto. Angka 3 tulus lahir batin angreksa lan ngayomi marang sing di. Ingkang angka sekawan tanggap sasmita lan pasemon ing kahanan ingkang dumadi dene pungkasanipun pinter paring nelipur gawe pemarem niku darmaning pamong titi kalenggan menika menapa ingkang dipun galih den Kakang Badranaya wonten dawuh Kakang Mas Bratasena nggone goleke kamukten marang sedulur-sedulure direwangi manjing jroning Wanadri alas merentani kamangka Kakang Mas Bratasena datang kersa lamun biyantu dibiyantu kelawan para sedulure Kakang najan to mboten bantu kanthi ana pambudidayaning raga ning donga paling boten den titi kalenggahan manunggaling sedulur Pandhawa saged ngrampungi pakaryan pramila saking menika titi kalenggahan nggo kula dherekaken inggal daya-daya merepeki wonten wana Wisamarta ambok bilih ingkang raka nemahi bebaya den yatrangan ing kalangwangan Klaramadya Mataram nang ler kakorang forem sorong padang